iki ta Pak Gang Merpati ku. Iya, ya rene iku. Maju. Oh iya, suwun Pak. Oke, oke. Kayak ana sing kurang, sing aneh apa ya? Hei, Mbak. Apa, Mas? Duh. Kang ojek ra beres iki. Ana apa maneh? Sama ini lho urung bayar, Mbak. Wis ngimpi kae. Yo yo, aku yo lali wong ate ngelabrak wong aku mak nyusu-nyusu. Ya. Tosane durung bayar sorok-sorok cangkeme. Omae diang kresane lanangan Hasan niku nek ndise kok sampe waduh men. Lomba manuk wingi lho, rewame nek ngono. Nek endi? Kono ta? Rewame tenan. Wis kontono wong-wong. Mas, aku ditakon. Ana apa, Mbak? Omae diang kresane Hasan niku nek ndise? Han rewono lurus, ngiri, omae ning masjid. Oh, ada masjid pertolongan iku. Lah, ngiri pokoknya. Ya wis suwun. Iya, ya. Kalau hanya makanan di meja, tak pernah engkau makan. Kalau hanya kopi yang kusuguhkan. Oh, iki ta Om Hasan. Om Hasan kadang dorong ini sih akan macem. Ampun bantu nih ta? Loh, ono apa Mbak? Aku bojone duduk pembantune. Cangkemmu dijogol lho yo lek ngomong. Wis rasakake cangkem. Aku mrene kate njaluk pertanggungjawabane bojomu. Pertanggungjawaban. Maksudmu pertanggungjawaban apa, Mbak? Pertanggungjawaban. Kon pengin roh pertanggungjawaban apa? Yo yo lah aku pengin roh. Tenan kon pengin roh? Yo yo, wong aku iki bojone kok. Cepat no ati lan pikiranmu. Wis siapa kon? Lah kok ngono sih? Pertanggungjawaban. Aku iki meteng. Kowe diwale bojomu nek mburi sekolahane kebo tebu. Sampeyan aja golek omongan, Mbak. Bojoku gak mungkin ngelakoni koyo ngono iku. Lek adu cangkeme ora bakal ngerti kon. Delok niki. Orang mungkin ini, Mbak. Orang mungkin bojoku yang ini, Mbak. Orang mungkin. Motomu picok gak delok iku. Aku iki bener-bener positif nek ngono. Aku iki positif hamil. Aku njaluk siji pertanggungjawabane. Bojomu kudu ngrabi aku secepete sebelum wong kabeh iki ro dan aku ora gelem lek sampe bayi nek njero kandunganku iki tanpa bapak. Ngerti gak kon? Gak iso, Mbak. Aku mau di madu. Sampe gak saken ambek aku ta. Delontar anakku iku. Pokok gak iso, Mbak. Yopo-yopo sampe kudu ninggal bojoku. Apa? Aku kena duwe bojomu? Ya ora iso, Mbak. Tak kono bojomu. Kok kon ngokon aku duwe bojomu, ya? Mikir pakai utuk. Kon utuk apa ora kon? Kona selamanya akan menjadi nomor siji. Tetapi, kona akan diduakan selamanya. Aku nomor siji nih, dan aku akan menguasai harta nih Mas Hasan, ngerti gak kon? Kon bakal di depak toko omah gini. Tolong Mbak, tinggal nopo cukup Mbak. Wes ora iso Mbak, aku rong dinongkas kate mrene. Kate ngluhur Mas Hasan. Tolong. Anjane wae kancingan gak duwe isin. Rai gedeg mbone ancuk. Iwak teri, iwak paus. Ora ngurus. Los. Saman kok tega sih Mas nang aku koyo ngene.